karo Mbak Apri. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu menika dipun rawuhi Bu Eti kali Pak Nggih. Bupati. Bapak Bupati sekalian Pak Ibu. Wakil Bupati 2020. Gitu. Oh, bagus. Amin. Kita optimis, kalau kita optimis insya Allah menang mutlak. Amin. Mergo niki burung ana pengurusnya, mumpung ngurung wanci-wancine tahap-tahap pilihan, boleh kita bersosialisasi semangat boleh. Nggih, kita sosialisasi, Lek. Sosialisasi. Nah, dadi usah dibedakake lho, Nduk. Iya. Kampanye karo sosialisasi iki beda. Bu Eti sudah terbukti dan nyata teruji. Nggih, wong kula seksine Mbak Mimin. Kula diopeni ke jaman-jaman semonten iki numpak pletuk ra tekan nggone ndi sakniki wis ayune kaya ngono lho. Saiki kan kaya ngene ayune mergo Bu Eti salah satunya. Mau tidak mau panjenengan harus mengakui dengan keberadaan Ibu Eti sing ngopeni karo dapurmu kuwi. Mbok bahasane mbok diperhalus. Lho ngene lho, aku ora merendahkan kowe iki ora. Ning kamu itu belum dikenal oleh masyarakat Sukoharjo sebelum ada Bu Eti dan Pak Ustadz Ristio. Ki meku disuda sithik Mas, bener rambung Mas. Nah, umpami kula tok nyoblos ngono ya kaya kula niku. Lah nggih, piye? Lah jenenge wong wedok ki ya piye ya? Wahaya ing pambudi. Mongko tugase wong wedok iki asline lebih berat ini Bang wong lanang. Rekaos atase dados nyun sewu, Ibu menika luar biasa. Luar biasa Di satu sisi mengurus rumah tangga sesuai dengan kodratnya sebagai seorang ibu rumah tangga, tapi di satu sisi menjadi wanita karir yang luar biasa lalu mendampingi bapak. Jadi saiki cara menapa maju kuwi wis teruji. Loh. Berapa tahun dampingi bapak dadi wis ngerti sela-selane. Tepuk tangan untuk Betty. Aspirasi masyarakat kaya ngopo kuwi wis beliau kuwi wis paham. Nah, penderitaan seorang wanita kaya ngopo wis paham. Dadi mesti engko babakan Piyai Putri masih diakomodir. Betul. Dan yang paling penting lagi Mbak Mimin, seorang perempuan memimpin administratif kabupaten itu penuh dengan cinta dan kasih sayang. Nah, kira perlakuanipun halus. Nah, kuwi ngopeni aku telaten kok Bu Bupati apa meneh ngopeni wargane lho. Wargane kan heterogen to menika, masyarakatipun macam-macam madani. Nanging diakomodir dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Paribasan Sukoharjo ki miniature Indonesia. Lho, rukun ora ana cecongkrahan. Lho, kudune ayem tentrem. Lho, mirsani makmure Sukoharjo wis tekan ngendi papan panggonan. Tur Piyai Sukoharjo itu dimanapun berada tetap open, diterima dengan baik oleh masyarakat. Sampeyan wis tekan ngendi Kalimantan? Wis ngendi Sumatera? Sampun. Piyai Sukoharjo ning kono sukses kabeh. Balik papan kuwi baksone ora Sukoharjo ra ning. Makassar niku nggih. Lah niku Sukoharjo. Elok. Kula wingi ten Bontang nggih Sukoharjo. Nah, Sukoharjo. Mbak Min pundi kalau Sukoharjo caket kula namung jejer kali Sukoharjo. Ngendi? Klaten kula. Klaten 20 kilo. Sembah nuwun lho Bu, panjenengan ya luar biasa. Sembah nuwun mugi-mugi benjang dipun pitados kalian masyarakat saged amanah kados Bapak. Saya yakin niat baik insya Allah akan mendapatkan yang terbaik. Percaya niate melawat dan niat kebaikan. Arep golek apa to kaya Ibu ki nek ramung pengen bermanfaat buat orang larang lah. Bermanfaat buat banyak orang. Kaya aku bareng iki jane cerminan. Cerminan apa? Cerminan apa? Hampir sama, cuman beda profesi saja. Kaya kula saiki omah ya wis Limanggon. Bayar. Mobil ya wis gonta-ganti. Limanggon ki kontrakan apa omahmu dhewe? Omah asli. Omah asli. Mas-masan ya turah-turah. Dhisik ra ayu saiki tak permak wis dadi ayu. Nek nuruti urusan duniawi, kuwi saiki cemepak. Lah ayo saiki bareng-bareng ngurusi akhirat. Oh, nek ngaten monggo Mas Mimin dipundhongaken lepas paranipun juara kuburipun. Lah kok terus maksudnya ngene lho ya, Lek. Nek ngurusi duniawi bayar larang we gelem. Oh, ngaten. Salon kecantikan akeh, kebugaran akeh, perawatan tubuh jagatan gek bayar larang. Lah kok urusan akhirat sing murah gratis kok do angel kandhanane iki terus piye? Nulat ta Bude Mimin ngene iki lho. Kowe piye? Ora kowe iki nyawang sapa? Munimu karo nyawang sapa? Anu sindan-sindan niku lho. Mergo niku do ketungkul dandani rahi nganti lali dandani ati. Lho bola-bali aku matur wong wedok iki golek ganjaran sak gampang-gampange. Dadi dipikir ora ming donya tok. Donya tok le dipikir. Akhirate ya iya. Bola-bali iki contoh konkret sing gampang kita sehari-hari. Piyai kakung neng jaba ngunjuk
Rp3.000 es teh wis dimonggo-monggo ngunjuk napa Bapak? Monggo pinarak lenggah ingkang nderekaken sinten? Lah kok ning omah bojo diblonjo 5 juta kok wong lanang wedang kon jikuk dhewe. Gelem jikuk apa ora ra gelem ya wis. Jangan salahkan kaum pria kalau nek nggo dalan mergo pelayanan kamu yang tidak maksimal. Lho. Lho iki contoh sing biasa lho. Sampean ngendika ngoten iki wau, bapak-bapake wah masuk lek Sukimin masuk ibu-ibuke mak sering lambene Sukimin iki jan. Loh, itu contoh-contoh kecil saja. Iya, betul. Jadi ayo toh bareng-bareng. Aku percaya nek sebenarnya wanita semua cantik secara fisik, nek cantik secara hati ki monggo diudi bareng-bareng salah satunya yo ngaji ning Al-Falah iki. Weh. Lho, iki lho wawane ngaji ning Al-Falah ngene iki. Kaya sing diandarke Pak Ustadz kae nek wanita gelem seorang istri kersa ndamelke unjukan nek wayah esuk kae lho, Lek. Kaya dene katam Al-Qur'an ping 3. Lho, lah nek kowe gaweke wedang apa digaweke? Aku ya gaweke no. Gaweke bojone wong-wong ki lho. Ya ora oleh no. Anu lho, kowe iki prene ngajine kene iki piye? Angkringan kok monggo-monggo kok lho. Gaweane wong wedok pancen abot. Wiwit saka matahari terbit sampai mata bapak terpejam. Apa wae kuwi? Kok mata bapak esuk olah-olah umbah-umbah resik omah ngeterke anak sekolah. Engko mulungi kumbari jek setrika ngeti jangan nek putrane wis bubuk bapakne rung sarik jek diungkrah-ungkrah. Ayo to mah lho. Lah nek wegah nek kesel dosa. Kok dosa? Istri itu tidak boleh membantah melayani suami cuma 2 hal. Siji karena sakit, nomor loro karena nyun sewu nembe datang bulan. Ini penting ya. Ini penting, ini ilmu gampang loh Mbak. Jadi nek kesel kaya ngapa wong wedok ra etuk nolak nek kersane garwane. Nah, rungono kuwi. Kesele nyinden ngono. Bukan alasan. Jadi bukan masalah bukan masalah waktunya, tapi kuantitasnya. Nah, kualitas. Jadi nek ngomong kesel ya ora apa jam 8 esuk malah enak-enake ngono. Nggih. Kowe iki. Lho. Apa kuwi elek? Iki ya ngilmu. Oh, bahkan ini aku nek ngomong ora mau waton ngucap lho iki. Ini nanti dipertemukan dengan Pak Dokter aku gelem. Bahkan menurut survei kedokteran, minimal suami istri itu kumpul itu minimal seminggu 3 kali. Nek ora 3 kali, mengke Kyai Kakung gampang terkena kanker prostat. Lho, secara ilmu kedokteran. Kedokteran aku nek ngomong ora mau waton. Ulake kok kono bintang tamu handal nasional kok. Dadi keputusane nek perlu wong wedok iki kudu tawa ngono karo garwane. Nek tawa piye to, Lek? Karena kita manusia pun beragama. Kang Mas utawa Pak Ne utawa Abi utawa Papa monggo sebelum tidur. Monggo ngersake mboten Kang Mas. Nek ya karo ngene ngono. Ya body language kok penting. Dadi lho menentukan lho. Ayo Gage pupung anake turu Sidora. Gage pupung anake turu. Lho itu dengan cara yang apa? Kowe iki menungso lho budi pekerti itu yang membedakan bangsa kita dengan bangsa lain itu adalah babakan unggah-ungguh budi pekerti. Iya, betul. Arep dol apa de budayane dhewe nek lho. Nah, terus ngene Mbak Mimin, pitakonane semuanya yang sudah dijelaskan oleh panjenengan diterima oleh ibu-ibu Senopati. Nggih. Senopati Al-Falah. Terus saiki pitakonane siji wae Wangsulono sing pertitis. Babakan menapa? Untuk khusus Mbak Mimin. Nggih. Anda melayani siapa? Iki angel. Ya, angel banget iki. Kowe nglayani sapa? Umpama durung ndek pasangan, perbanyak melakukan kebajikan. Gosek to, kowe ora secara umum, aku kowe dhewe wae. Sing ditakokke intine kuwi jawaban. Anda melayani siapa? Ya menawi kersa panjenengan. Jenenge ora apa jenengan karo Pak Bigi kok ya aja nganti jadi presiden buruk. Jadi paribasan kita itu kan tontonan iso dadi tuntunan. Nah, sedikit banyak yang kita sampaikan pasti menginfluence buat yang lain. Jadi titik-titik kudu iki sing bener iki sing luput. Jelaskan bahwa kamu yo lanang, aku lah makane aku butuh penjelasan kuwi. Ini semata-mata profesi atau panjenengan arep niat arep bedah apa arep piye? Sampeyan jelaske. Saya jelaskan pokoknya iki nang pondok pesantren. Ya. Kula Sukimin omahe Karangnangka kula ya disunat. Ya kaya rasa diomongne. Ya tenan ya terus kowe ya semono uga. Tegese lanang tenan. Lanang. Ya nek sing kuwi Mbak Apri panut.
Panut Wibisana. Panut Wibisana. Niki umure sak adi kula tebih niku nembe 26 taun. Niku ya lanang tulen. Lanang tulen ya ora ketang sak dele ya duwe. Lambe. Lho maksude ngene lho, Nduk. Nyun sewu. Heeh. Donya iki ora ana sing serba kebetulan. Kabeh iki wis tibane godhong garing wis ditentukan Gusti Allah. Bener. Dadi kowe lanang delalah kowe mempunyai sifat feminin yang berlebih. Apa mergo kefeminimanmu terus keluarga ngemoy, masyarakat ngemoy, tokoh agama ngemoy? Bukan itu jalan keluarnya. Ning dirangkul bareng-bareng iya ternyata kekurangannya itu bisa menjadi potensi yang luar biasa, bisa menjadi kelebihan satemah kowe mbak aku jadi artis paling diperhitungkan 2019. Ora usah angel-angel ngene lho Min. Tak omong ya Min, Sukimin. Gusti Allah nyipta samu barang kardi sing ning alam dunya iki wis ana tugas pokok fungsinya dhewe-dhewe. Sukimin karo Mbak Apri dilairke ning Madyapada karo Gusti Allah dicipta ki dadi hiburan, ya ta, humoris, menghibur. Weti dadi bupati, Pak Wardaya baru bupati, misalnya ngono kuwi dadi kabeh ki manggono nyang makome dhewe-dhewe. Makom itu bukan syariat. Makom ki aku iki sapa, kudu kepiye, ngopo, karo sapa itu harus dipegang teguh sesuai porsi. Nah, nek dalang kaya aku ora mungkin aku ndek niat cita-cita dadi bupati. Nggo apa? Aku tidak mampu. Mula pasrah sing mampu. Jenengan ya ngono. Jenengan ora iso dalang. Mula dipasrahke karo sing dalang. Semanten ugi nek wis mlaku dhewe-dhewe niku insyaallah negarane niku dengan heterogen tadi insyaallah berjalan dengan aman, tertib, sentosa, Sukoharjo dadi makmur. Amin. Maksudnya ngono. Sembah nuwun. Nah, saiki tembangan ya. Mbak Eka, yo. Eka prihatin. Slendur songo. Slendur songo. Sindan kok mlakune kaya sepur. Gawa mik jupuk sik bali. Sindan ki mlakune mbok ya sing pantes. Anu dicontoni sik, Mbak. Salah siji nyontoni. Nyun sewu. Eka ki ya ben wah kowe ki ya banget ana Kak. Sing demes ngono lho, Kak. Kowe kono dicontoni sik. Nyun sewu. Dituladani sik. Ora ateges aku keminter ora ya, Nduk. Dhewe iki wong Jawa sing mengedepankan budaya. Wis, didelok kuwi mlakune. Wong wedok iku ya ngono. Lho. Nah, temlek mengo Geget lati. Nah. Iki mulakno sik, mlakune iki lho. Kowe mulakno aku sik. Aja wong wedok iki ben ngerti. Nah, yo, coba. Ya, baleni le. Temlek geget lati awel. Nah, ngono kuwi. Sik, kowe kono sik. Yo, Dang, dicontoni kuwi, Dang ditiru. Yo, Eka mlaku sing apik. Cah wedok rek. Yo. Temlek. Oh. Kok mah kaya wong ngemut apa ngono lho. Kak aku iki. Dadi ngene lho Nduk Rene, wis muni dong tekmu. Ampun muni. Oh ya, babakan berjalan aja sudah bisa mencerminkan karakter seseorang. Loh, dadi nek pengen lawan jenismu utawa partnermu utawa pacarmu ki kesengsem karo kowe tidak harus mengumbar aurat apa jalan yang berlebihan lan sak piturute. Dengan geget lati, dengan ngetokke wentise sithik, dengan body language wong lanang iso kesengsem. Ning nek dol murah mloho wong lanang malah gila. Sik kowe kok kaya wong rekosumen to Kak, kowe bengi iki bareng nganggo jilbab kok kaya wong rekosumen iki nyapa? Mboten napa-napa. Ra apa? Ning seneng ta atimu? Antene kula seneng niki. Ngapa kok seneng iki? Nggih anu iki dibersani piyai kathah nggih tetep kedah seneng napa kemawon apa beban sing ada di dalam tubuh niku harus dihilangkan tetap mempunyai napa niku sifat senang. Oh, dalam hati harus tetap senang. Iya, alah. Harus tetap tersenyum. Ngono ya. Keadaannya. Karena senyum adalah ibadah. Iya, nggih. Kayak lomba pilih dajil rumah sakit. Sedekah sing paling ora murah meriah ora kulaan iki tersenyum. Tersenyum. Wong aku mengguyu terus derani bueke wong gendengane aku. Kok gendeng piye? Aku guyu terus ket Bang. Nah iya, kenalke sik karo para audien warga Senopati banyak. Wonten Pak Bupati, wonten Ibu Bupati. Bupati. Perkenalan Nduk Cahayu. Nggih. Iya, jar kenalan piye?
Kok malah kenalan kok aku malah bocah jadi tidak tenan kok piye. Saking senenge kula iki, seneng grogi kula. Nderek tepung lah diwanuh Bu, Pak, ngono. Nggih, nderek tepang gladi wanuh, Pak, Bu. Menika kula eka prihatin ningsih, Pak, Bu. Omahmu ngendi, Kak? Kula menika saking Sragen anu De. Mbak Sapri, Kok mbas piye lho? Mbak Sapi. Mbak Romas. Mbak. Gabung. Nggih, menika kula saking Sragen. Kagene ngendi? Sragenipun menika kula Sukodono. Suko. Suka seneng dono weweh. Suka jeneng Dono menika weweh. Wah, elah. Dadi menehi. Seneng menehi ora iso menehi apa-apa ya saora-orane menehi donga. Wah, iki lho. Menehi iki kudu ngene dhuwit. Wong menehi senyum kuwi kabehmu mesti ya seneng kok. Lah iki jane ngomong apa kemu to? Jan karaktere Aku dhewe-dhewe lan pencerna kok ngono ki. Arepku ki arek semangat ngono lho. Alah aku amungan nganti ambekanku entek barang kadang. Saking mongkok bombonge penggalihmu. Aku mongkok ada mongkok ya. Wah. Seneng ya. Saya kuliah Mbak Eka. Tasih. Wonten pundi alah sampean kok ya ora ngerti. Wonten isi Surakarta. Waduh semester pinten sampean? Semester 7 lho. Pinter pitu. Kok ya tekan cendek kok ya tekan pitu. Yo piye carane? Oh piye carane? Piye carane? Aduh nyenengke Ame Bang. mungkin mlaku iki duduk kaya 1 2 3 4 5 6 tok. Wah, elok tenan sampean iki jan. Hah, bocah adik pintere Raja Mak. Dan Aku dadi apa iki? Kake apa bar mangan kroto ya kok iso. Pripun? Ini ya karaktere dhewe-dhewe, pancen suarane rada ngono kuwi. Semangat. Iya. Semangat. Nggih. Jane dhewe apa kono to, Lek? Ya jenengan ning akeh aku nek. saiki bawa Semangat iki nduk pendutan saking Pak Ustad. Nggih, Pak Ustadz miki Sri mati, Setio. Nganggo iki nok nganggo iki nok. Halo. Tes. Wes. Nggih menika. Ya. Pripun Yong? Ngersakaken lelagon Pangkur Semarangan. Pangkur Semarang. Nggih iso ta? Mas. Gampang ta? Wah, Ya, urung tekan Semarang wis iso kok, ya ta? pripun niku? Kita kan bangga wis hafal kanggo Semarangan iki. Oh, bangga. Kandhan ya. Nggih. Kau Menika pelek. pengumuman saking Bapak Ustad nggih. Pak Ustad. Pak Ustad sapa? Pak Ustaz sing ndi Ya, ora? Pak Ustad sinten? Lho lah sapa wis kenal ora kok? Pak Ustaz. Pak Ustaz Sri Setio. Sinten? Wis tepanggrung. Pak Ustaz Sri Setio. Yalah. Ngerti? Sri Setio sing ndi to? Ingkang ngagem Kiai lah, ini. ngagem Glangkon. Pak Dalang lho, Pak Ustad iki Pak Dalang wayang dakwah. Paling Sampai esuk nek esuk dijep karo Pak Ustad. nggih Pak, kula nggih saged. Jangan wadah. Oh, ora bocah ngene ku ora tau dijak ta Pak kula. Ya. Yo, nek sinden ya kudu sing cantik-cantik lah kowe. Sinden nok setugel kaya tunggak jati ngono ya. Lah Pak Ustad ya engko ndarani. Pak Ustaz kok ngajak sinden sentet ngono. Besok pagi anu sing nganggo mic ganti miki ganti sik, Cok. Tes. Sing waras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Nggih. Mbak Eka. Nggih. Besok pagi ini saya dapat WA dari ajudan Ibu. Ajudan Ibu. Besok nggih. pagi kamu disuruh menghadap menghadap ke kantor kabupaten. Wah, napa menika wah sing kula Iya. seneng. Wonten menapa menika? Di sana masih ada patung untuk tempat patung yang kosong. Nanti Anda akan ditempatkan di sana. Ora rono ora apa-apa. Kayak menghibur lho, Kang. Iya. Menghibur aku nanti pajakno patung aku elek-elek ngene iki ya duwe abab. Waduh. Kok diabab? Apa kok elek-elek? Napas lho abab. Napas, Lah ayo pas Abab. abab. Abab ki identik dengan bau kok. Oh iya, maksud ambekan. Ambekan lah. Bukan, yo. Kita hibur ibu sama bapak ya. Nggih menika dihibur. Nah, lagunipun Pangkur Pangkur Semarangan Semarangan. Pun nggih Semarangan icik-icik. Urung nek uci iki engko Pangkur sik bawa sik. Bawono. Hati-hati lho, Kak, iki dhuwur lho, Kak. Luar iki. Tunjukkan bahwa kamu adalah mahasiswa serba bisa, seniman yang serba bisa. Jan Apapun mau. mabot aku ngene iki. Ora nulak. Ya siap. Fokus. Mingkar mingkurengu kara Luar biasa. Elak ta suarane. Jan ora montor-montor. Dikeplaki kaya doro ya.
aja doro, gemak nyapa to. Oh, gemak. Sing cendek ya. Cara montra-montra tenan lho. Ada satu alasan kenapa kamu milih Doro kan gemak bukan Doro. Ya padha kaneh ngepor sini kecil ta ya. Ngono. Iya ngono ta. Susuk ngono. Iya ta. Cepet ya. Cepet. Dicumbuke karo Ayo. dedeke. Makane ki mau rame banget to. Nggih, pripun? Warga Senopati rame banget iku kono mlebu. Undul-undul nganti bropos-bropos tekan kene. Nggih. Nek kowe iki gemak ki kapike nok ka? Pripun? Kowe iki jane daleng kae lho. Ning aja niru gemak. Lah nyapa? Gemak kae gemak wedok ki gelem apa Ngengremi. ngendok ning ra gelem ngengremi. Oh iya. Kuwi ora apik. Ning sing apik manuk apa? Heh? Sing apik. Kowe tiru anu Doro. Doro ki nek sing wedok ngendok, sing lanang golek pakan. Sing wedok angrem, sing lanang golek pakan. Semono uga nek sing lanang angrem, sing wedok golek pakan gentian berarti ki gotong royong. Tong royong Mas, nek aku jeneng wong sugih kok ya digemak lah ta. Wis mbayi diopeni babysitter, mbayi diopeni babysitter ku jenenge mertandane nek gemak sugih iku ngono. Gemak kok. Gusti Allah. Gur sak gemake de baby sister. Gesut. Gesut tenan iki. Nduk. Jenenge baby sister utawa asisten rumah tangga tugasnya mung membantu. Membantu. Tugas utama tetap kamu sebagai calon ibu. Ibu. Lah, jadi pembantu tugasnya membantu. Godhok wedang pembantu ra apa-apa lek ngadekke bojo sliramu. Nggih, madrasah pertama men kok tetep ibu. Lah, kabeh tok pasrah pembantu nek ngantek malam pertama direbut pembantu piye? Ora apa-apa, sesuk golek neh. Ya ora kena. Penting ki cepet ngono lho. Wis ora enek nang golek neh. Sing aja sampe kosong sementing ya aku keruduan ngene iki ya mayur bangsa kowe. Punten lho Pak nggih. Aku tak tuwapu dhewe. Sinden apa gentut? Biasanya niki nggih mboten saged alus Bu niki Bu Ati. Niki nek panjenengan kuliah kaya preman niku kok gawane boding kok. Boding niku napa? Boding ya sing tak alah nggih kae lho. Tak omong ngene ya senengane lali. Ya terus ya. Akarono karenan marti siwi Sik aku tak takon to. Sampe anggar nyuwara kok tanganmu ngene iki apa sumber suaramu kok kene to? Ketoke niki mantan pemain rebana. Ngono. Nyun sewu menika. Piye? Menika anu kula artikan apa ekspresi. Ekspresi. Lho enek sing nembang ngene. Oh iya. Siwi. Kuwi enek ngono kuwi. Nek sing ngene. Heeh. Ono sing siwi. Ono ya ono. Nah, nek kowe? Aku ya ngene. Weh. Nek yo ora jumbo. Ya tapi ki angel aku ki tanganku kudu nggawa apa ngono lho Dek. Nanti Iki mau ditempeli dhuwit no piye? Ngarepe mau tempeli dhuwit no piye? lho niku kena cocok niku. Cocok. Ngono. Cocok. Cocoke piye? Pundi sangune? Kose iki mung umpama kok. Umpama. Iya, ora ning tenanan. Oke dhewe. Wong dhewe. Nek cilik ra mungkin ya ta? Ora mungkin. Lah iya. Coba Mbak Apri, Mbak. Nggih. Cekelen sik. Kuwi tangane adek-adek ku iso nyaut apa ora? Wong kuwi mengandung magnet tok tangane. Ha coba terus ki. Nano. Oh, ku sok kurang gedhe. Kurang payu. Kok mau magnete ora ono. Meneng. Wo, dadi kudu sing luwih gedhe. Nggih, kendha sing Coba iki dicoba neh. Iki sing Kok daya tarike rungono lho mriki mau. Ayo. Ya. Si. Coba wong tangan kuwi ya duwe mata. Lah iya. Coba. Rugi sa, Mbak? Ri. Sama aku. Piye, Pri? Rugi sa? Dereng niku. Coba gedhek kene, coba gedhek kene. Iya. Oh, kabeh iki ya mbok menawa wong kuwi. Yo. Sinuba sinu karta Semulai ana gerakan. mreh kretarta lah kok sing dadi aku malah awakmu Yo iya.
Iya ngene ngene. Iya iya iya. Kuwi nek bawa mancing ndedeti ya. Nggih. Ya piye ngono? Jan ngene iki lho gempange iki. Oh ngono. Ning ngene iki ora gempang, Mang. Oh, kudu ngono kuwi. Dangaten niku. Yang pangapunten lho Pak nggih. Oh, tak ngapura no. Nggih, De Mamen. De Mamen, Pak De Mimin kok Mamen kok. Mimin kok mamen. Wong edan iki. Mbak Mimin kok De Mamen. Pak De Mimin ora Mamen. Pokoke Mamen. Wis. Wis sak karepmu sak bahagiamu, Nduk. Nggih. Si. Sinubo sampun wau terus iki pundi wau. Kok lalen ki cah enom kok lalen. Mereka Tarto menika sugeng kondur Bapak Bupati. Pakar tindeng ilmu Sugeng kondur Bapak Bupati, Ibu Etik, Pak Agus. Sinten nderek Ibu ra? Sinten? Sinten nderek Ibu ra sampean? Kula ta? Heeh. Derek Ibu wonten Kula dereng di Nggih. Nggih ngatos-ngatos nggih. Ngatos-atos kok ngatos-ngatos. Ngatos-atos mugi-mugi slamet. Amin. Nggih, amin. Pak Camat nggih kondur, Pak. Kok ya tega lho, Pak Camat. Mengke wangsul mriki ta Pak namung nderekaken Bapak. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Tasih kula tenggo, Pak. Nggih. Ayo Kak. Kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng haji Tibaning lagon Mbak Eka, lagune apa? Nyuwun tembang kangen wonten sing gampang nggih. Oh nggih, menika tembang kangen favorit kula niku nggih. Favorit. Favorit niku wonten sragen mengko lagu ingkang sampun tenar sampun terkenal Iya, apa-apa iya, kabeh iya, mesti iya. nyuwun lagu tembang Iya, kangen. Kak. Nggih. Ki nek muni ra iso di stop ya iki. Diwiti saka anu sapa? Mas Pengging iki. Iki. Monggo Mas Pengging. Ayo. Monggo. Iya, iya. Monggo. Kang
Terima kasih Mbak Eka. Nggih, matur mbah nuwun ya, Yong. Sae tenan sampean. Saya berusaha tampil kaya padha umume wong wedok tadi. Ngantek tangane diumbul-umbulke sana banget. Terus wanita pada umumnya. Heeh. Nggih. Sampeyan nggih, Yong. Sampeyan ya ndek pacar? Dereng. Dereng ya. Oh iya. Alhamdulillah menika dereng. Oh ngono ya. Pengen duwe? Napa? Pengen duwe apa ora? Dereng. Dereng ya. Sepenting sekolah sih ya, Nduk. Nggih. Sekolah pinter. Nggih, amin. Jo nek pengen wis gede dadi apa? Pengen dadi apa? Pengen dadi dokter. Dokter. Dokter sahabat kah? Napa? Kok dadi dokter ki sing mbok gayo pengen apa? Pengen apa? Pengen meriksa. Lah aku ki apa kok nyuntik? Nggih. Matur nuwun, nggaremian mangke malih nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh, Mas. Mlaku sing alus lho, bali neh ya. Wis gawan kok. Meraku arep ngodrok sak penake. Ha iya. Ning sak polahe Eka ki Nggih. ditirokke awak dhewe ki jan ra iso ya. Nyenengke nggih. Karaktere dhewe-dhewe kok pancen Nggih. lho. Jogete iki ketoke gur kaya ngono ning ditirokke kok ya angel. Angel wis karakter. Soale dheweke sing joget ki ora pikirane ning rasane. Oh, ngoten. Wis rasane sing joget ki memang kuwi sesuai dengan karakter dheweke. Ngapa? Leres. Piye? Sama kalih kula, leres jenengan. Rasane ta? Nggih, namung jenengan sing saged mengerti kula. Oh. Matur mbah nuwun. Lah ya. Pancen ngono, karepe ngono. Mbak Mimin, Mbak Apri. Sih. Aku duwe lagu. Menapa? Nek sing ndek wis lumadi lagu kudung agama sing versi 1, aku gawe versi 2. Menapa menika? Mensikapi keadaan sing saiki sarwa kekudung walulang macan. Tetep kudung agama ning versi 2. Iya. Kudung agama. Diaturke versi nggih, dua. diaturke. Enggak. Purwaka bawa aku nyuwun suarane Om Satimin. Anu ya Mas Dimas ya Mas Dimas. Mas Dimas monggo. Tak suwun nyedaki Mbak Mimin karo Mbak Apri kene Dim. Truk neng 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 truk. Dim. Monggo Mas Dimas kae dipethuk. Ngopo iki? Oh alah. Kene. Nah. Monggo Mas. Kowe ning tengah. Wis panjuran kapit sendang. Iya, kene bawa. Ini Thomas. Nggih. Mas Dimas. Wong lanang dicethake wong wedoke kudune Bahagia. Bahagia aku mah glibet ta iki piye to? Kayak piye? Kono gelem wong kuwi sak kaum dadi. Iki saran ya dalang lho, Lek. Oh dalang. Isih Joko. Joko dalang. Iya. Bagus sisan ora neko-neko. Ha iya. Aku seneng. Oh iya. Bawa Dim sing apik Dim. Kalih maca nggih, Pak. Nggih, boleh, silakan. Tengah. Nah. Yo. nah. Siji gede, Pak. Jamane kudung agama angete ewo aya yen tan melu angla koni arep mundur wedi ajur iki Nyapa to, Mas? Sing penak dirungokke iki lho. demen dadak Iya. Dimas yen melu mongko dosa Mbak Apri Halo, Mas. kula mengke
wangsul lenggah mriko. Nggih. Kula bakal dituthuk tabuh gong, Mbak. Lenten apa? Enten sing cemburu. Oh, ya, gesut. Kula ngadeg mau wis aja macem-macem. Apa angga ta? Nggih. Ya ora. Ya ora apa-apa Mas Angga karo Dik Apri ki mung ora ana piye. Angga ki mung victim mau korban. Korban nggih. Korban ning wis bacot. Korban PHP. Ayo. Muga-muga tansah eling mreh rahayu. Malah kleru. Pasrah wae mreng pangeran. Matur sembah nuwun Mas Dimas. Ijek sak larik, Pak. Bisa ta? Oh ya dideng ya digong kok cerewet. Nah sik Jenengan tanggap ora maksude digongi. Pripun? Kon lak wis kae wis mesti wis. Ayo lak wis. Gelo. ayo coba tutuke piye? Tinebih welaing Gusti. Nah, wong saleh meh kaya loro kok salehmu dadi. Ya ora apa-apa, yo iki diaturke. Ampun nggih. Menika pundutan kathah sanget lumantar WhatsApp. Nggih. Ingkang derek streaming dalu menika lumantar dalang Gawul Tadiki Channel ugi Dwijo Laras Indonesia ugi ana Caraka ugi Bagong Group Channel. Monitor saking Mas Pur Cepu diaturke lagunipun. Iya. Ugi Mas Warsito ing Ungaran kagem Bagong Group mugi Bagas Waras rayuning ing Sambipala nggih. Amin. Ampun kesupen tanggal 2 November ing SMP Negeri 2 Ungaran dengan Ki Bagong Darmono. Salam taklim takdim kula dhumateng Rama Kyai Sri Setya nggih. Monggo Al-Falah jaya selalu. Yo diaturke Cak, monggo diaturke. Kudung agama rada rampak iramane Mas Anggit. Dados Ora kira aku muwaton Jolo
kudu jangan cepat laut tete waturi urip bisa sekolah migunani. Matur nuwun iki mau kudung agama versi 2. Iya. Pak Dalang menika kasuwun Bapak Ustadz Sristyo minggah dateng panggung badhe wonten kenang-kenangan saking Mas Istron Budiono tukange lukis. Oh ngono nggih. Saka tresnane Mas Istron karo Pak Ustadz ngantek dilukis. Iya, Monggo Pak Ustadz, mumpung wonten wekdal kula caosi. Iya. Minggah dateng panggung. Iya. Monggo Pak Ustadz. Monggo. Eman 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 rasa bayang wong bagus rasa bayang sira iku bagus nggih matur nuwun sira iku nggih sembah nuwun bagus ati sira monggo beneran ngidul ayo rebana Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika kula nyaosi kenang-kenangan dhumateng Bapak Haji Ustadz Sristyo SH SPD MSI kagem kenangan kanthi atur selamat hari ulang tahun Yayasan Islam Al-Falah Gedongan Bagis Karjo. Nggih. Semoga maju dalam mendidik anak-anak santri. Menjadi orang yang soleh dan solehah, menjadi orang yang bermanfaat bagi nusa bangsa, negara, dan agama. Amin. Allahumma amin. Pun bika Pak Ustadz menika kenang-kenangan saking Mas Istron. Nah, iki wong dilukiske ngantek pirang-pirang sasi. Tepuk tangan sembah nuwun. Deh. Kados Bapak B.J. Habibie. Lho amin ngilmune Pak B.J. Habibie. Nah, lak nggih to kados Pak B.J. Habibie. Nggih. Matur nuwun. Nuwun Mas Istron Budiono. Niki kula nggih entuk kenang-kenangan Pak Ustaz niki. Pun bika ngoten. Nah. Kagem Mas BG semoga sehat selalu, laris barokah dan menjadi dalang tauladan bagi dalang-dalang yang lain. Amin. Saking Pak Istron Pondok 05. Nah niki lukisane bapak ketoke. Alhamdulillah niki Pak kula Pak Diyun. Matur nuwun Mas Istron. Lho niki Pak kula niki ajeng ngerti, Mbak. Nggih. Niki Pak Anom Surata, Pak Warsena Sleng, Pak Bagong Darmono nggih niki. Niki mbiyen niku lengganane mbae nggih Pak Ustaz nggih. Mbae Pak Ustaz niku lengganane bapak niki wayangan ora bapak wis ora wayangan. Mula ngantek sak yahene lho niku. Oh nggih, matur nuwun Pak Istron berkah barokah. Amin. Bapakku malih enom lho. Ha iya. Matur sembah nuwun kene, Mas. Pripun? Nggih. Sampeyan ra njaluk dilukis, Lek. Pengen jane. Ngapunten nggih, kula matur Nggih, nggih. monggo, Matur Pak. nuwun Pak Istron Budiono. Nggih. Pun dilukis malah bagus lukisane.
Nggih, mugi-mugi manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Amin. Estunipun ulang tahun yayasan niki tanggal 2 November sarengan kalih kelahiran kula. Nggih. Gandeng niki diparingi tanggal kalian Pak Bupati tanggal niki maju. Nggih. Nek mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Insyaallah nggih tanggal 2 wayangan melih. Semayang Boim. Nggih niku kula padosi ora eneng ning ngendi. Enten niku tukang resena mboten gedung gamelan Pak niku. Oh, ndang maju rene. Angger pun bar kokoh do micek kok cacah niku. Kojal barang nek Iki dalang kathah lho Pak Ben. Oh gitu. Pak Kangko Girawuh. Adi kula lanang Dik Dwijo Kangko Girawuh. Ten Dik pundi? Putut ngenten. Mas Dwijo Kangko ten pundi? Nggih mbok diaturi mriki. Mbok diaturi mriki sedaya. Lah nggih monggo Pak Ustad. Pak Ustad nggih ngaturi. Monggo Mas Dwijo Kangko kali Mas Putut. Ayo mriki yo. Niku Adi kula nang Mas Jatmiko nggih enten. Mas Jatmiko. Mas Jatmiko nggih. Ayo mriki bentar aman Cok, bentar aman Cok. Monggo Mas. Neng. Minggah mriki Mas. Monggo Bapak Jatmiko. Ayo Mas Putut. Anom Dwijo Kangko. Adi kula nang Kangkong. Sedanglah. Bali ngulan apa satyane kalakon ana yo mangga saya sing rukun mangga pitarak mriki ya Mas Putut. Minimal ucapan selamat untuk Al-Falah. Pak Jatmiko. Matur nuwun adikku sayang kedua-duanya Mas Kangko, Mas Putut. Panjen anggere praise ngene iki nggih. Mau do banding-bandingan subscribe apa? Delok yo kending piye. Niki wae estune kula mboten badhe mriki ning gandeng ingkang kagungan dalem menika Pak Ustad. Nggih. Berabat kula. Alhamdulillah lah. Badhe sungkem ngalap berkah kalian Al-Falah. Amin. Amin. Nggih. Manten ugi kula nggih badhe nggih gandeng karo Pak Ustad kula nggih. Tak tekati rene. Nah, iya, alhamdulillah. Iki jenenge persaudaraan abadi. Wah. Penting kok ngerti aku lah. Iya, aku tak ketek. Niki wau kadose Pripun? Pak Ki Mariono Ibrahim nggih ra. Sampun kontur. Sampun kontur nggih. Maro iki tebih dalemipun. Monggo ucapan selamat saking Mas Kangko kagem Al-Falah monggo. Nggih, matur suwun pun. Nderek wungon dalu menika ndedonga sesarengan kemawon Mas Bagong. Nggih. Mugi Pak Ustad Al-Falah tansah pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun nirbaya nirsangsaya. Amin. Pinaringan sehat kuat selamat nir ing sambekala Al-Falah saya ngrembaka anjayeng bawana. Tepuk tangan untuk Al-Falah. Amin. Matur nuwun, aku lo gemben nggih nenggani jenengan ringgitan nonton bagi. Oh nggih, nggih sembah nuwun Pak. Nggih, nggih. Nggih salam kagem Romo Yai Haji Sukron Suwondo. Nggih. Menika saweg mirsani lewat streaming. Oh lah nggih, nggih. Sae nggih mengke kapan ngoten gentenan kari Pak. Nggih. Sembah nuwun. Biasane 3 Pak, niku 3 maju bareng. Oh ngoten. Nggih sak wanci-wanci kula Mas Putut, Mas Bikin iki genah lek remuk kabeh niki menika. Nggih, sae. Diagendakan mawon niki. Nggih, nggih. Lambemu. Nggih. Mboten jenengan mau langsung ten wingking mriki niku pikantuk snack mboten. Oh, sampun, sampun, Pak. Oke. Sampun wonten. Nggih. Sampun mikir pikantuk snack mengke kajenge panitia. Sampun mikir perkawis menawa sampun beto piyambak kok. Enggak. Nggih, majan mika monggo. Mas Satmiko. Monggo.
Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika ugi nderek mangahi bagya dumateng Bapak Ustaz nggih Al-Falah menika tansah anjayen bawana. Amin. Amin. Lan ugi kalawa pikantuk salam saking Bapak Haji Anum Surata. Oh nggih saking Pak Anom. Saking Bapak nggih. Nggih. Gentos Mas Putut ing kemarin mangandikan monggo. Monggo. Anu mesakne niki papayune kaya ora entuk. Nggih namung kepethuk donga Pak Ustaz mugi-mugi sukses sedayanipun. Amin. Amin. Nggih. Ya. Pitik malah loro malah angkrem napa? Kosek sampean kudu rakitang. Yen ning tawang ana lintang. Ya, Dut. Aku nerati kancane asem. Apa jelek. Lah mosok kabeh lanang iku ya. Sing endi? Mas Putut menika biasanipun nek piyantun putri sampun biasa. Oh ngono. Dados menika badhe nyobi kali. Akan jajal. Nggih. Sawa iki ta? Pun jeleh nek kali piye. Salah siji lah pokoke. Pri, tantangan pri. Siji wae. Aja loro. Kan ri. Nek ngene iki. Cedak ana pri. Sik to nek ngene iki lak bojone Kakok gak cemburu. Oh, kepara nyoto. Biasane nek liyane ngono mak perempuan. Iki wis arep dikapake karo kanggo saman, Pak. Ya ora kok. Lho. Ya. Ya ning tawang ana lintang. Mimin ngancani Om Kangkong. Wis aman wis gendang wae tok kapak-kapakne wis ora mengandung borak. Iki kok suaraku apik iki suaraku om iki. Iki miki bintang tamu ya. Elok tenan. Angger kuning enak bintang tamu. Bintang tamu. Gandeng tangane. Pantes. Patut balo Om. Yakin Om, patut tenan Om. Dipoto ora. Kathah ingkang komen bangani karo Buduwik malah patut karo Mimin. Karo Buduwik mung diunek-unekke wae. Apa iya kok? Gak mesti. Gak mesti. Angger ora salah ya ora diunek-unek. Lah iya. Ning anu kok bar-bar wayangan ndek ben syukuran kae lho. Karek ya bintangna ya Mimin lho. Heeh. Lah kae kanggo karo aku kuwi arep Mas. Piye? Aku isih rada piye to karo Mimin. Waduh. Mbok dilanjut mawon to, Pak e. Ya wis kapan-kapan. Lek saiki awakku ora patek fit. Apa arep biliat apa piye? Biliat. Ya Om. Malah benthik. Nggih, matur nuwun Pak Ustaz. Nggih. Ya Om. Ya monggo Mas Cat miko genti sing suarane lah apik. Wong ayu aku ngenteni Apri rasa sok jaim karo putut biasa wae. Pokoke bengi iki sing aman wong telu iki mung aku tok. Gak iso. Kae ditutke aku merdeka. Wong lanang opo tutke ngene? Oh ngene bebas ya lah. Lambemu. Wae ora ngetutke kowe wong nang kono golek dhewe. Aku ora mau ngono jane. Ya Mas Endo, Mas Endo. Ayo sam. Ndang kowe. Tekan ndi? Marang Mega. Marang Mega engang koso Iki mikir karo nyawamu malah larang mikir gitu. cicing. Ayo Mas. Sonta kon wartaning reki buat pandemen Ki Putut, pandemen Ki Kangko, Ki Jatmiko menika inilah profil-profil idola panjenengan. Asline randalang ya ganteng-ganteng, bagus-bagus. Nek bengi iki anu mboten dalang. Tur tertib-tertib. Bengi niki namung tukang streaming sedaya. Lah nggih. Ya. Nah. Janji
janjiku eling sumatot rasing tias ingsun aku ki nyawang karo Mimin kaya wong bar kepaten. Lah nyapa? Menang. Telat. Aja nek wis karo Mimin adikku wedok dhewe wis ikhlas tenan. Wah, ikhlas lahir batin. Ora napa Pakde, mboten serah nek niku pun merdeka. Malah kon bungkus ae ngono, Pak. Dibungkus. Iki sing nyuwara piano Pak aku. Oh. Silet. Mbok kula dingotenke to Pak Putu. Ora sudi. Malah gila. Ne Mas ingsun rasapa sinak senan bumi langit Terakhir bareng. Nane. Ukur wong telu. Ya. Ji ro lu. Se. Sapa ki mau? bener kabeh lho ki bojane. Coba urut nggih. Janji tangis. Tangi bener Mas Atmi kok. Tangi. Bener Mas Kangko. Tangi. Pas. Yo bareng, yo. Cik lu. Tangi. Sopo iki mojane iki? Iki tak mlebune YouTube iki. Ning jeder aku seneng aku. Waleh. Iya. Tangi sing tias ngenteni padang rembulan. Tepuk tangan untuk tiga dalang, tepuk tangan. Terima kasih. Nuwun. Sampun dipun lanjut. Pun monggo pun anu terusaken le ngurusi streaming. Nggih, tolong sik ya, Dik. Medun sik ya. Iya deh. Sayang sik no. Sayang sik no. Nggih Kang Mas. Sayang sik. Nggih. Kok sayang sik to? Nyun sewu. Ayo. Ngimpi mawon mboten saged cecakatan kalian panjenengan. Ternyata Al-Falah menika saged menyatukan semua lini. Hati kita menjadi satu. Menyatukan balung apisah. Ternyata dengan media budaya menika saged menyatukan berbagai karakter. Iso nyatukan balungan kere ngono. Kang Mas. Kedah kados pundi kula ngaturaken raos sing manah silen siam. Iki jare wis 3 wulan. Menika 3. Nggih. Nggih mangke lotren sinten menika putrane. Lho. Atasipun panjenengan kalian Mas Bagong menika. Lambemu culek. Niku rak asine mbuang tilas jenengan cara garek kon nemu. Oh iya. Mboten napa-napa, niat mawon jenengan kan sok pikantuk putra sampir to. Sampir. Lah dados mboten kuwi nambahi rezeki. Kayak semakin banyak melakukan kebajikan saya yakin panjenengan banyak rezeki. Kenapa dia santai ya? Pripun santai? Pokoknya gawe santai kuwi wis tuwek-tuweke ya. Wis tuwek-tuweke nek mung ngomong. Penting ada tas ya. Niki sik nek anake lair ra dijenengke Siko kok. Lah sik apa? Sukimin Kangko. Wes. Ape jagat ngeseni tok. Sama jenenge sapa? Siko. Ora. Piye aku kok wong wedok kaya paten mung dijak jagong tok bar kuwi langsung lunga semprung-semprung ngono ki jane ya ora entuk lho. Iya. Dandutan ganti ya. Nggih. Enek pundutan rembulan. Rembulan dipun aturaken. Sampe nembang no. Sapa? Mbak Apri. Ayo Apri. Rembulan. Rembulan untuk warga Senopati. Dados. Iya Mas. Mas
Bidet karo Mas Alwan Senopati. Setelah rembulan tolong disiapkan lagu yang lebih susah lagi biar nanti saya bawakan. Apa itu? Ya nanti cari yang paling susah dulu. Oh gitu. Kami ini masih pemanasan Mbak Apri. Oke, silahkan. Sombong min. Gesut men. Pak Ustad. Lah ngopo? Ampun sok ngoten niku ora pareng karo Pak Ustad. Sampun Mas. Ya, rembulan. Ya. Langsung diplay. 1, 2, 3. Ya. Sabar kakak. Pak suara. Jos tenang. Kok tak maca layang mleh nggih. Satu lagu lagi. Hati lagi. Nggih, bar niki kek wayange. Menika relawan EA saking Kagoan nyuwun lagu Sewu Kutha kagem Bu Etik dan Pak Agus mugi sehat sukses nggih. Amin. Menika relawan ugi Mas Giarto Sragen hadir nggih. Ngapunten Mas Bagong, salam kagem Mas Jatmiko, Mas Kangko, Mas Putut saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nggih. Nyuwun lelagon nggih. Wilujeng dalu Pak Bagong kula pandhemen ringgit saking Mojokerto asli saking Keringan Semin Gunung Kidul nyuwun tembang Sesideman. Nggih. Ugi wonten malih nderek live streaming Pak BG nyuwun lagu Pamer Bojo. Waduh saking kula Bima Fitri PWKD Jakarta. Semoga selalu sehat dan semangat Pak BG. Nggih. Mas Bagong nyuwun lagon Podang Kuning. Terima kasih tambah laris Mas Bagong kalian Gedhe Rasa sing nembang Mas Bagong dhewe. Ugi nyuwun Kembang Rawe kagem paguyuban warga Sukoharjo ing Biak Papua sugeng mirsani saking kula Agus Tadek. Derek wungon saking Tangerang Ki Bagong salam kagem sedaya pandemen saking Marsudi Tambeng Sambeng nggih. Saking Mas Kadir kanca SMP. Streaming saking Cikarang Mas. Sukses untuk Al-Falah, matur nuwun saking Mas Kadir iki ageng sela. Budi FKBD Indramayu, fans Ki Bagong Darmono Indonesia Indramayu, matur nuwun. Nyuwun derek streaming paguyuban Sukoharjo Makmur di Jayapura derek Mangayu Bagia lur nyuwun manis saking Mas Paiman. Ya diaturke. Lagune apa lagune? Gedhe Rasa. Sewu Kutha Lek. Sewu Kutha. Sukimen ya? Oh ya men. Sewu Kutha men. Ya aku Gedhe Rasa engko. Ngene, Sewu Kutha. Ya kan. Iya masih bersama Dedek Mimin Onggo Inggi yang tahun ini kena berusia 21 tahun. Banyak bisa. Selikur tahun. Selikur wis jenggoten. Raine katon sumunar, ora kudu ayu ning cahak bercahaya. Pengging iso gak, wah. Ya ngomong to, Nggih. Iki mau makane sikile adek wawit sore mau iki. Kene iki dikancani Mas Mimin iki. Monggo Mas Pengging. Niki ayo. Perintah. Nyun sewu Mas Pengging. Panjenengan karo aku sak ora-ora diopeni Al-Falah. Lah kok jenengan kok nek sampean ora gelem engko sesuk wis di anu ning kono-kono ngedoli ra apa karo Pak Edi dicorek engko wisan. Ora masuk daftar. Kene iki, ayo. Ayo, engko bar iki Boim terus Kojel kabeh. Ya ning kowe sik dhewe. Monggo Mas Pengging. Ayo, Pak Ustad mboten kersa lho Pak Ustad. Pak Ustad. Lho, Pak Ustad sing dawuh ki lho. Seswa kok mbangkang karo guru ki seswa ngendi? Ora ajar-ajarane. Ayo, nah. Ayo. Ayo kita. Pak Ustad lah. Ngomong apa? Dadi. Wis ambiar ngono. Icik. Ambiar. Anggere wong loro ki jajar kudune Weye ya. Kita kolaborasi ya Abi. Apa? Kita kolaborasi. Abi ki Yo. Sewu Kutha. Suara. Saksofon ape, nabuh gamelan becik. Mulai. Lah ya swara ya hebat. Aku seneng. Sayang sekno.
Tengsekno. Ora, nek saya kok ketoke aku geleman kok karo Pak Kangko kok nyayangi karo sepenting rumaket ngono ae Mas. Perwar di belakang. Ora sik to pada kowe geleman lho kok. Ki pengajian lho ya. Sampun Pak Dalang. Wis kedep. Niku urung mari kangene lho Mas iki. Pengen nyanyi. Wis engko ku kancangan Buri. Jare pengen nyanyi. Kamu percaya diri toh Mas? Apa? Kamu kan imam. Alah. Kowe nek kowe miyur ngono makmume ora kuat lho. Rasai sinan lho. Tak penake lho. Wis rapi. Lho boleh nyandang ratep ka sapa ta pacare Mimin lho. Aku katut to. Kacangan dito seswa Al-Falah lho. Al-Falah ora ngerti apa-apa katut mula ngene iki mencerminkan. Sampun Pak Dalang. Nggih, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun, Mas. Pengking elak. Gendong. Cacak kaya piye. Nggih, niki diselane wayang sik nggih. Kayo bali. Wanci goro-goro terus ki meneh ya. Ayo linggih. Iki umber jangkae, iya. Ayo padha karo kewajiban nduk tak derake.